Halo, assalamualaikum. Lagi sama saya Rudi. Teng pundi le? Oh, teng Ratan. Oh, biasanya lewatnya mriki. Mbon mriko. Mbak Delas delok. Ya, ya. Ana sana sok tapi. Ih, gini deh. Guyu. Era Mbah Tun. Tun ya. Gremeng ae ning omah kok. Jaluke ngene. Laku. Kon turu landang turu. Maku. Ya wis ora apa-apa. Yang paling yo mlaku ae dinoroy ya panas-panas. Iya ya. Panas ini. Masak kangkung, Mbah. Masak kangkung. Enak. Apa nanti ada sayur apa nanti loh. Iki lho Mbah ning omah kok gak betah, Mbah. Gremeng ae aku. Dolan. Ngajake dolan ae. Dolan ae no ya. Dolan ae. Tuwe dolanan ya. Oh lah. Lah guyu. Guyu. Guyu, Mbah. Tak aku ae kono. Ben aku bentar endi kono. Pe dolan gone bae ibuke, Iki aku nek nyeluk buke mbak ane mae. Jane de iya terok-terok. Anak-anake do nyeluk bu, aku melok bu. Kayak do ndelok. Ndelok gerak jalan pemirsa. Nek menawa sik enak. Nah. Ora pitik celuk-celuk. Mau pitik merambut pakane. Mlaku cedak iki, ngguri sampai negeri. Mbah, gak krungu bae. Gak krungu, Mbah budak. Dandan ayo. Pinter. Taktik. Dandan omah. Dulu. Ayo ngerek ini piye? Ya. Nek. Peneng iki kowe. Gede bu. Panas-panas. Lagi ngajak metu ae lho, Lek. Ajak keluar. Lho, Mama kene wong. Seneng nek kon metu iki arep mbuke tenan. Isuk wis metu tuku sego. Terus awan sithik. Panas jam 12 yo ngono. Metu. Nggone Badar. Iya. Iya. Bisa setengah songonan pemirsa. Bunganya api ya. Setengah songon. Delok gerak jalan ya. Ya. Tik. Ini cah sekolah tuh. Udah prei paling.
tenan sih. Wah, cacat. Tapi iki biyen aku melok ngene iki lemes tapi gak sampai semaput yo sampai tepat finish iki ngono biyen aku untuk juara 2 sama juara 3 bis jaraknya agak ternyata kayak nek kayak kelas SMP SMA jatuh ngomong dia buat STM iki jaraknya termasuk cedak pemirsa ini aku yang ngubung desa ngubungnya iki terima sak jalan kok yang penting rapi apik tertata. Biar aku ambil lado cepet-cepetan tekon gono. Jelas kene sing kumut-kumut blas iki. Wah, lagi josne kaya poluan iki. Ngene iki apa? Jurine bingung nek nilai. Wah, iki Semarang sa. Sekolah top neng Randu Plato. Jurine bingung iki kolen. Ngeki juara sing endi apik-apik soalnya. Ibu sih gerak jalan ini iya jos iya ternyata ora ke kiri kanan tapi depan belakang lambaian tangannya cari tempat lagi yang paling penak sama menawa nek kancane ini iso lungguh bareng keren sih tak kenal ini iya bebas es degan ya seperti untuk ya nganggis nih
Guys. Halo guys. Aku melaku guys. Halo. Ya gitu loh, Mas. Iku mau lewat Brumbung. Teko kono lagi rene iki apa? Dhewean. Iya. Lah nggo payung nek. Nek nani nek di mana? Dodol. Halo. Tanggung ya, Mbak. Kelap. Kami habis nangis. Mau tidur ngantuk. Wah, kiri kan. Aduh. Saya gurih wes arep temapot kae. Delok ning kene. Pinter ya dikipasi. Ya. Nek mlepeken.